yoga ing gati sawega ing Giringger. Oh. Bending ungkung tengara budaling wadya maneter gumuruh campur warwarani gedhe bukin latah Gopo sor tambur gong deri suling lan selompret umbyong mawuran kadya bela angkasa ngungkung tengara budaling wadya maneter gumuruh campur warwarani gedhe buke lampah putra lan tritanggapa sor tambur gong deri suling lan selompret umbyong mawuran kadya bela angkasa ayo geng sunggeng oh ah ya awas oh ya Sopo iki oh ayo met oh ya yo oh ya salah ya oh yeah oh Wah, enggak salah. Oh, ya, iya, oh oh iya udah salah awas oh awan yoga ikati kawe kok Giringger oh
rane gekirisi kumbleger ana langit sendiri ilat guntur padha kesabaran peteng dedet
jegur bledose udan watu krikil uga geni mau mabur teko ngendi-ngendi liku anggun cang bumi gunung kelon ledos tengah wangi geni nyembur angkasa ayo eling kang maha kuwasa blitar malang uga ing Kediri akeh korban lan sing padha ngungsi jagat petah sinapun ing pedhot gumjet kerna jane kuno kelon yo yeah yeah apa wigatine lan apa karepe kene anindake tari jaranan cae sinamuning beksa lan tata busana aja padha nerak paugeran kang ana den dentung kendange kaya kentrong imbal-imbalan kenang kempul senjaan tepak sikil tepak sing rampak uber-uberan Yop, undang dewangga
kowe kudu dadi met. Gemik ben krungu. Suwi ra krungu suarane Mas Amit. Suwi ra krungu suarane Mas Amit. Kita loro mike. Oh, loronya. Piye to, Mit? Kancamu ki lho. Lah perangan ki kok sembur kancane kok. Oh, dirimu no. Lah mosok tak ono penonton ki lho. Oh. Hantu wis muntup-muntup dadak dijak omong-omongan. Kowe aja anarkis wae. Aja anarkis kowe. Perang ki yo sing apik nganggo tarian, kok malah anarkis. Sing apik kaya bocah loro iki mung lho. Sing apik perang deng mari ngono ditumbruk, hantune masuk sret terus mlilik. Lah piye kerasukan kok Wis muntup-muntup. Ono, dadi aja anarkis. Kowe pehno cedhek RSPW mau anarkis aku. Ben penak lek nggone IGD ngono to karepmu. Lah apa perang Stongkas? Yo, tenanan. Yo. Ora lho. Tangyo Mas. Iki perang apa njaluk digone IGD kene? Piye to, Mit? Kok Mangkane nek sandangan ki disetaleni sing siset. Wis mrucut. Disawang bocah cilik-cilik kok. Jaranan aja malah udo lho. Piye to iki Pak Mudin ki?
Wong mudin barang malah udo iki piye to jane? Anu lekno Mas, iki sampean yo wis perangan to. Atraksi dhisik ngono apa piye? Heeh. Karo ngenteni kuwi lho benane suwale lho sik. Atraksi nggih, ibu-ibu, adik-adik sedaya. Kok ndak enek suara. Boten. Wah. Ibuke baca. Yo kae lho sama dia aja. Ora tadi. Ayo. Kita atraksi dhisik ya. Ayo Mas, atraksi dhisik. Apa? Bleh. Makane lek rung siap ki aja metu dhisik. Atraksi yo lagi kok cepet iki lho. Ayo Mas. Beri tepuk tangan yang meriah buat Mas Gopla. Gopal. Oke, selanjutnya ini dia. Mas Tiro. Dengan bentuk tubuh yang sangat kekar dan ideal, memiliki keahlian mampu beratraksi dan juga menari tari bujagano. Selamat sore Bu Kesi, Bu Sekdes Desa Ngujang telah hadir pada malam sore hari ini. Selamat sore Bu Kesi. Ayo beri tepuk tangan yang meriah. Inilah dia sebuah atraksi salto belakang dan juga dilanjut berjalan dengan menggunakan tangan dari seorang manusia berkepala nyambe. Siapakah dia? Inilah dia, Mas Tiro. Loh, ayo tak siarne. Lemu nyiarne iki lho. Atraksi Mas Tiro. Mas Tiro Berjalan menggunakan tangan. Dari seorang manusia. Berkepala nyambe. Lho nyapa? Lah sirahmu koyo nyambe apa ora? Lho, lah kene kok nesu kowe? Ya, Tiro nesu. Berarti rumangsa lek sirahe koyo nyambe. Apa? Atraksi. Oke.
kreasi, geng. Ngapa marani bagi barang? Oke, belok sangu ya. Wong lah. Nah. Ayo dinteni iki lho. Beri tepuk tangan semuanya. Nah, si semangat, geng. Up. Nah. Up. Wes. Tepuk, wes. Cek ada Brono, tepuk tangan sih. Tepuk tangan. Nah. Iki wes Sugeng wis, Gopal ya wis, aku ya wis, ganti saman, ya joget, ya iso, Mas nyapa? Apa kendangnya apa? Kendangnya apa ngelek ngono? Tak buin. Eh, Ora kendhange kaya iki mang lho, entuk entang-tang ngono lho. oh ditabui. Ya, yo. Lah wes tung dang wes kok. Tung dang. Terus. Oh ya. Terus kiri. Terus. Piye to met jalukmu iki piye to jane iki? Tung dang ger. Ngono Mas. Tung dang. Oh, berarti tak terus sih mau ya. Ngono lho. Tung dang. Ya. Wah, aneh jalukane. Yo, Mas. Tung dang. Wes noe. Kenonge nyapa? Piye to? Kenonge iki ya melu. Dungken. Ger. Ngono lho. Kaya kowe emang lho. Ya kaya aku ngono mau. Wah. Ayo Mas, sing bareng. Awake muli. Tung dang, dendung ger ya. Ah, ya. Yo Mas. Tung. Dendung. Ora bener neh. Piye to, Met? Kok panggah kleru jane mbok kon piye ngono lho. Ora ngisi-ngisini wis muni kabeh ngono. Sampai ngisin-ngisini aku. Lah nyapa? Iki dipersani karo bucarik lho. Kowe iki sampai ngisin-ngisini aku ngene iki dikira aku ra iso joget. Met keri, Met. Sing nabuh ki jane sentimen apa piye karo aku ki? Kene dipersani bucarik aku izin. Iki ning wilayahe. Bucarik sampai aku ra iso joget. Ngono dikira ambumu kok solar ngono. Sing piye? Oh, sing jangkep. Heeh, jajal. Nah, ngono ya Pak ya. Ngono ya Pak Yudi ya. Pak Yudi. Ya. Ayo Mas sing jangkep. Oh, ngene ya. Ya, terus. Ya, benar. Piye to? Bener lu mau kreasi. Woi. Ayo. Semua lihat jalanan kuda dewangga bersama Jo Amin. Yo. Woi. Kuda Ya dewangga. Allah lindungi Bilqis. Ya Allah sehatkan Bilqis. Mas. Ya Allah jagalah Bilqis. Ya Allah sayangi Bilqis. Iki piye to? Lah piye kono tabuhane ngono Kuwi iki versi hip hop ya ngono kuwi. Iku piye kene bro bingung. Wong Terus joget Panorogan nih, roh berapa? Panorogan. Panorogan. Lah iya panorok. Lah ya delang tak dedet glendung nah. ger. Kuwi enek kreasi. Lah Hip hop ya ngono kuwi. Lah Ora kok kok enek drama ngono malah kaya Ayu Ting Ting kok. ora kok malah ya Allah lindungi Bilqis iki lho.
Lah piye wong kene iki yo ngepasne kono kok malah nek drame batinku aku ngono lho. Aku malah izin ning kene iki. Izin piye? Sawang bucare aja koyo ngono to. Uji sama bucare. Aku izin bucare dugi mriki kok. Lah iya to. Sing apik ngono lho. Kono omong ngono. Wis genah, wis jangkep, kendang, kenong, gong, sompret muni kabeh. Lah lagune malah kuwi. Lah terus njalukmu sing piye? Sing apik no kibote no kibote iki. Sing keyboard, keyboard Mas oh ya. Iki keyboard. No. Iki mesti nadane ro dhewe Mas ya. Wis rasa ngomongi. Piye to? Ora mek bucare ngujang. Heeh. Tibakno bucare gendingan ya rawuh. Ndi lho piantune? Wah. Bu, anu wayahe jenengan lek arisan sok setu ki dipindah rene ae. Halah. Dikelumpukne sekde sing kene. Ya ora ning ngono kok sing modal ora nanggap Buddha Dewangga no. Yo maksudnya hidup-hidup karo arisan karo nanggap jaran. Ya. Ayo Mas. Aminor ya Mas. Mas Angga, Mas. TK-ne prei nyapa anakmu motor ning TK. Kuwi iki ape delok jaranan. Wah, bose kae yo. Tak kira lek arep mlebu ning TK. Piye to iki? Ayo. Apa? Magadir. Ojo tenan. Sing tenanan. Yo. Iki apa wis ora ke nadane A minor Mas kuwi ra bener mangmu. Aku ora laras. Kuwi keyboard sensi karo aku kuwi. Pasno C ku Mas. Apa wis ora apa wis ora kelingan yen Mas Tiro penggaweane nyolongan. Si Mas kok ndak penak ngono to ya? Apa wis ora kelingan ndak ngono Mas ya? Mas Bram yo mek marahi yo. Yo. Apa wis ora kelingan. Ora wis nyatuk ora kelingan dadi ya nadane bleset. Nadaku bleset. Kowe Pak, jajal Pak, iki Gopal ya? Nyanyi. Mas Gopal, mari kita saksikan sesaat lagi di toko bangunan terdekat. Lah, iki nyanyi lho, iki untuk keramik lho. Nyanyi iki wis enek bagiane dhewe-dhewe engko bengi sik enek. Iki adewe nang kene ndudohne kapisane, ndudohne atraksine. Oh, lah iya. Spesial ning jaranan Kuda Dewangga. Hati-hati persiapan penonton, kasih aplaus, yo tepuk tangan yang meriah, yo. Ayo tepuk tangan untuk Mas Sungging. Awas, hati-hati, yo. Ayo penonton, kasih aplaus, tepuk tangan yo. Ayo tepuk tangan. Adalah ya, ya, ya. Ayo tepuk tangan penonton. Mas Amit awas. Piye to met iki met, lek mu numpaki lho piye caramu lek mu numpaki.
Ayo. Awas. Awas lo men, hati-hati lo men. Besok rasa. Ah. Mas Amit iki ayo tepuk tangan untuk Mas Amit. Bisa ngobrol apa ora? Ayo. Awas wale nek naleni disep.